Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita saka GKJ Purwantara ngajak kita maca saka wacan kitab suci dina iki. Kitab Filipi 4 ayat 10 tekan 15 lan kawaca ayat 12. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Kanthi jejer sinau saka kahanan ngalami kacingkrangan lan kaluberan. Aku wis ngalami kecingkrangan lan iya wis ngalami kaluberan. Aku wis ngerti wadine kepriye bisane tahan ngadepi kaanan. Ing sakdengah papan lan ing sakdengah wektu yen lagi wareg, yen lagi keluwen, yen lagi nandang kaluberan utawa yen lagi nandang kekurangan. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek ana calon manten ngitung-ngitung. Apa mengko bisa kecukupan kabutuhane menawa wis omah-omah saka upah lan pegawean sing dilakoni saiki. Dheweke wis duwe pegawean sing mapan. Kudune ya cukup kanggo sangu omah-omah. Nanging sawise ngitung-ngitung sakabehe miturut petungane ora cukup. Menawa mangkono kudu golek gawean liya sing asile luwih akeh ben cukup. Rak ya mangkono. Utawa yen ora iso golek gawean liya sing asile luwih akeh, ya anggone rancangan miwiti omah-omah diundur dhisik. Nalika mara lan takon marang kula wangsuli. Sing salah iku anggonmu ngitung. Sing mbok andelake mung kekuatanmu dhewe ora kinantenan pracaya. Kamangka berkahe Gusti iku mesti cukup malah kepara turah. Dadi sing gawe perkara iku angen-angenmu dhewe pengin iki lan iku njaluk ngene lan ngono. Lah yen nuruti sakabehe pengangen-angenmu, dhuwit sepira wae ora bakal cukup. Amarga ora nampa peparing sih rahmate Gusti kanthi ati kang kebak panuwun lan syukur. Dadine ya tansah kurang wae. Para sedherek ing wacan kitab suci Filipi 4 ayat 15. Rasul Paulus ora nate was sumelang marang apa sing durung kelakon. Malah nalika ngadepi keluwen lan kekurangan, kabeh iku bisa disangga amarga berkah sih rahmate Gusti kang nyantosake. Kahanan ing kecingkrangan sing nate dialami iku malah ndadar pracayane menawa Gusti ora bakal negakake kagungane. Para sedherek cetha banget bedane uripe percaya lan pasrah marang Gusti kabandingake karo wong sing ngandelake awake dhewe. Padha itung-itungan anggone nata kabutuhane padinan. Percaya iku nampa peparing berkah apa anane, ngadohke pepenginan lan rancangan sing muja hawa nepsu kadonyan. Ngadohke rasa wasumelang, kinantenan pamuji, panuwun lan syukur. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Monggo katuran niti priksa menapa panjenengan nate ngalami kahanan ing kecingkrangan, ing kekurangan. Menapa kang nyantosake panjenengan nalika ngrasake kahanan ing kecingkrangan? Menapa kecingkrangan menika nyata utawa mung ing etung-etungan lan pengangen-angen panjenengan kemawon? Katuran nyuraos lan pandonga.
Duh Gusti, kawula nyuwunaken berkah. Sederek-sederek ingkang nyambut gawe kanthi rekoso. Lan asile tasih tetep kemawon kurang kangge nyukupi kabutuhan patinan. Amarga wonten golongan sing culika nindakne korupsi, ngrebut hak-hak sing kudune diedum rata marang rakyat. Mugi paduka melasi kawula. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek pasamuan mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dhumateng kita sedaya. Amin.